Ya, Apa? wedhuse mung loro reh ngarep tanggung ya, metu kono siji meneh wedok. Suruh kowe wedhus wae kok, gak gambar kuliah bareng kok. Alah, Wis, tak tukoke. Kerja sik, gawe ayah, piye? kerja apa ya? Jagane tak bisiki. Oke? Oke. Ya. Apa deh kok mbok semut wae? Ya piye ngono nyawang daplon apa-apane serba anyar lho, Mah. Lah awakmu kan yo anyar kabeh to. Wingi tuh klambi anyar. Aret yo anyar. Wingi pit yo anyar. Tapi daplon duwe mama anyar Apa dek? Aneh-aneh awakmu ki. Ngopo jane? Ayo ben, wong pengen anyar kabeh kok ora oleh. Oh, aku pengen duwe bojo maneh. Wong ki nek wis rumah tangga itu wedokan maneh sing digoleki. Sing digoleki kanca urip sing setia tur menyayangi. Alah, kowe teori nang mensos. Sing sak nyatane ya duit barang to sing digoleki. Nek ora ono duit, wong wedok ya criwit. Tapi nek ono duit, wong wedok nawani sewengi ora ming kurping siji. Wah, pikirane wedokan wae. Mbok bat obat-obat oleh wedhus oleh mama anyar.